Jaran di papan kudu nyirik. Kaya apa saiki jaran wedok
ngene koyo apa? Putumu nusul putumu. Lah iya, nek bae golek panganan nusul. Lah iya. Lungguh sik rek. Ayo piye kaya apa? Jalan ngirik. Ayo, Cok. Saiki dites siji-siji. Ya wong jagane dolan ngiringi wong ngirik dengan Pangapunten iki kendharan kementerian godhongan. Wong ngatur nyapa to, Dik? Dijake wedi apa gilo? Gilo. Ini, Dik, saiki semonipun sinten, Dik? Pak Ijo. Jenenge Pak Ijo. Masa jenenge Pak Ijo? Pak Ijo. Ora kanan. Kaya iki jenenge sapa? Pak Ijo jare jenenge. Iki lho. Kuwi aku lu durung jenenge wiake awal lagi bisi-bisan iki. Ayo, kowe si Pak Ijo iki ayo. Apa Pak Ijo? Jenenge Samiran. Jenenge Samiran lho. Ini Sainem Samiran. Oh, Sainem. Sainem. Kaya apa? Mencari. Kalau enggak tahu lah. Gosok itu lemu gak ada suwi. Gosok lemu. Yo. Jangan gosok kepenak lu piye? Yo. Ayo. Lewat dirimu. Ayo, blak tak kandul, blak tak. Ayo. Hei, enggak isi ujung ini masih kita kayak ini. Bayang ini ora balik. Kayak gini ini lho, Mbak. Ojo sing ora toh. Aku joget, ora iso joget. Aku tak kayak gini. Kok. Yo, ayo. Pokoknya dioner nih. Enggak apa nih? Ya ayo, bantu apa janu? Ya ayo, bantu. Kau tak tutup nih. Ya. Ini second, ini soalnya sekali suwi. Bangsanya satu. Bangsanya nunggu. Ini bosnya salah bosnya. Oh jangan bos. Oh jangan. Bosnya soalnya orang yang dinyerah jadi ngabok. Bukan.
Mati. Ora. Iki apa neh? Enek kono wis 40 batang. Enek kono. Yo ni sito lamu. Ya Bang baik. Lo nek munyer mbuh lho. Aku wegah lho gandone mulai. Yo beran opo wis gombol. Wegah aku gandone mulai pokoke. Omah kuwi ado. Oh iya. Omah kuwi ado. Mbak. Tekan. Mengo. Aku sih tak kenalan. Woi. Mbak. Bapak kali ibu ketenakan nami kula Radi Prajat Mangko. Mangku Rondo Limo Udo Sedoyo. Aduh, Alias Sasro. Di dalam wonten ing kertas baru. wong Ngerti getah. Pak kertas baru? Bukan baru, gak ngerti ya. Oh, begok lo. Kita sanyar. Oh izin. Ayo, bajone. Mas makan jam. Ayo. Ada ketek lawange mengo kapate gedek denjang ko job. Wes saiki kita anak buahku to. Yo kaya aku ne lho. Penontonnya tak penuh. Penontonnya kowe iki nurung kok anak buahku. Ayo kowe. Ayo kita no. Ayo kaya aku. Ya ayo naik tak balik neh. Langsung ayo. Kowe tak condoli jare salah jadi Piye ya dodolan ya. Kembang gedang kender neng kali timbang berkadang mudik utama ngaji. Berani sekalian kleru. Ayo tolong kowe bicara. Ayo. Ora petak pakat dhewe. Apa Bu? Tangan tele. Ayo kowe ndi? Ya ning ngawar kene mosok punten kono. Ayo bareng bareng udah. Bareng wis tok. Bareng. Kayak semane. Sibene bareng wis tok. Ayo bareng. Ayo. Ora barang ndele. Barang iki barang tebu. Nang ndi iki ora no ya jawabmu. Iki jek, kane kon nutupne. Iya, tutuke. Lah iya. Menang ah. Ireng-ireng gununge kobong disawan gandeng kantongku kosong. Sat
Balik mikir loh, tak kira mujurku. Apa sing ning kalangan iki sanggup padha ora. Lah kok nek tarung Gini iki sak padha lho. Ah saiki sandungan. Nah. Lampune bola. Iki dijaluk lagu bola iki. Pak Bu, bola dijaluk lagu Pak Bu, Mbak. Mas Pendan. Bagi manuk ngerti aku. Jangan ngopo nih. Bijane seneng apa gila lho. Ada ketek lawange mengu pepete lho kok wis neh. mikir wes. Apa ya jeneng? Kok bergadek lawange monggo senengmu dinceng ya. Apa? Kembang gedang jenenge ontong pancake kendang udele padha. Kencangane ngene. Kandel tak dentang kandul, kandel tak kontak kurang iki yo. Kandul, yes. Ayo pengencang jos. Apa? Sama aja bisa kontak-kontak kok kantul-kantul. Apa Ibu? Biasanya yo ngono Ibu. Ayo. Apa cah variane wis tek kabeh. Lho, cek oke. Apa Bu? Sapi rem metuane. Oh iya. Sapu bareng gawe nae. Iya jan penak. Surah penake ketoke bisa ning dhuwur lemah. Apa? Surah penak dhuwur lemah.
Piye? Termasuk di rumah yang ngomong kabeh iki masuk aku sing di rumah iki tak kabeh. Iya, penak ya. Iki bang kok urung iki acarane opo jane kok urung tek was kita. Loh, acarane kitanan. Oh alah. Piye ta? Acarane opo Bu? Sunatan. Kono mugi-mugi Pak Sopo kuwi. Bapak Mulyono. Bapak ngajak mitanaken putanipun ingkang nami Rahmat Setiawan. Rahmat Setiawan ingkang saras. Mugi dipun ginakaken ingkang samestinipun. Nggih. Nggih, pengaruh mawon. Langsung mawon. Selamat menikmati bentuk baru. Nggih Mas Rahmat. Nggih, iki Mas Rahmat. Ya, menikmati bentuk baru itu biasanya kayak telucup dinyeprokno. Biasanya telucup dinyeprokno. Berarti selamat menikmati bentuk Baru nggih. kasan dengan Manut kasan. Mangke rahayu lijeng boten wonten alangan punapa mawon. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ono Jawa iki ngoni. Diwokoki, diwedani ning ora blonyo. Lah nek diwedan ayo. Ayo ning ora blonyo. Karek bubut ya. Saiki nek iki mangko ora jaluk apa ngono. Pak ayo apa bunge. Iki apa Pak jaluk apa lagu-lagu apa? Pak Pak kok bujang guyu. Kesorane saiki ini kok opo-opo nyambut gawe kabeh. Ku bengi sik akeh wektune. Oke, jadi mangke medalipun dibagi apa sih mangke wonten kari karohan. Iki wonten data para pramila. Kripe gedang kripe telo Iki kalongan siapa? Bagi kita. Orang. Kalongan iki telu nek cacahe kalongan papat. Oh nggih. Ini sak kalongan kok disambut. Bukan kalongan Thank you.